Wis urung to, Dok? Gendang kok suwe men. Wis lho. Ndang ngomong. Nah, guys. Iki arep OTW yang titik penjemputan, guys. Titik penjemputane kuwi neng Bulu Sulur. Tujuane arep neng Lavatur. Nah, iki agek teko Pasar Jatisrono apa utawa terminal Jatisrono iki, guys, iki. Rame iki. Ya ini rame, Mas. Rame pasar to iki yo. Iki bakul sayur iki. Heeh, bakul sayur. Ya ini wis rame men. Rame lah iki engko ke barengane ke nembis. Kayak mana, Mas? Oke. Lah ning bisa apa ae ra ngerti ya sing kok teko kono ae. Teko kono Mas, engko didudoi. Heeh. Disebile bisa apa wae. Ning iki ora ngerti aku bisa apa ya. Ya kur ngomongnya rombongan nembis ngono to. Oh iya Mas, berarti nek kancane engko. Heeh. Lah iki terminale kan kanan dalan iki. Nah iki ini nek bis masuk. Mas. Pertigaan iki ngiri iki. Jalur Purwantara Wonogiri, jalur gede iki. Iki jalur Pantura ya, Mas? Oh, yo ora ya. Jalur gede. Jalur gede. Berarti iki tembus Solo Ponorogo. Ah, nek bener to. Engko dalane mlebu ke to, engko sing sempit kae to. Oh sing nek jeglikane ya, Mas ya. Nek jeglikane kae engko ya alon-alon Mas. Alon-alon nek kae dalane jeglik ngono. Ya kayak teko ngasem legi ya to. Jalan dia ini longgar. Heeh, lha iki engko yo barengan karo bis ping sing JB5 ne. Iya, Mas. Tapi wis di sini kono ya Mas ya. Entene nek Ngadirojo. Ngadirojo ya. Heeh. Kan bablasan Kombali to kae to. Iya. Bablasan Kombali turu Ngadirojo. Nah, iki engko disambung nek wis teko ngiri yang titik penjemputane ya, guys. Nah, iki lho. Kene iki titik penjemputane ngarep iki. SMK Negeri 2 iki ngiri ngarep iki. Ya iki barengan JB5 ne. Iya, Mas. Ya, iki ta Mas. Plakat iki ngiri, Mas. Yo kono ing dalan ngidule kae. 200 meter ngiri ne. Oh, iki to Mas. Ngiri kene iki to. Iya. Nah, iki kene iki mlebu iki to kae. Iki nek ora sikowawah kan ora dadi to, Mas. Iki mare mlebune yang mau epet ya Mas ya. Mau epet pol. Kene iki yo. Tahan Mas. Dalane kan sempit banget iki lho. Dalane sempit iki sedeng habis tok iki kan. Heeh. Kene iki lho. Iya. Sik to. Iki kudune dintekne nganan ya Mas. Heeh. Kira pisan ra dadi to sik tak mundur ra apa-apa wae. Kudu sabar po. Iki emang yo jemputane kene. Jalane pas iki. Jalane bis Mas tok. Premare nek tiang listrik iki Mas. Iki. Sing JB5 ne isih dinteni malah dhisik bablasen ya mau. Nah, iki kene iki mlebu lha kok kan daglikane kae to. Arepku ya Mas. Pas kon jujur-jurukan apa kowe? Iki yo kur pas habis dalane to. Iya Mas. Wah, iki keras ra iso ya iki. Ora iso ngalah lho Pak sepeda iki. Kok pas pokoke gurane. Kayak pesertane ngantek wis do nyepak. Rada wis padang ya to. Iya Mas, tapi yo urung telat Mas. Urung. Aman. Lah iki lho to ngarep iki lho kon prapatan iki lho jaglikane iki lho. Ya. Oh iki Mas. Salone Mas ngene. Tapi kita iya aman. Aman.
Iki jaglian ya. Iki lho. Jaglian iki. Jadi iso kaya anu, Ora katek daur ya lho. kaya water boom. Uh. Jalane wah sak bis. Mas bis ya jembutane kene iki mlebu puter jero ya Mas ya. Iya puter jero. Ah. Oke, puter jero ya Mas. Oke, wis di Puter jero to gerbangnya dibuka ora to. buka. Eh, Terus Mas ya diabani jabani. satpam. Gerbangnya ra entuk dibuka ya trae wis ngono kuwi to. Ah, Wis kae sing teko Mahardika kae apa neh kae. Mahardika loro. Agean to. urung kabeh teko Mas. Heeh. Mobil 6 jare ya Mas yo. Iya 6. Ya wis ngono sik guys, iki wis teko kon titik penjemputane iki guys.